بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم Walasna lan ora ana ingsun iku nakni negesi sapa ingsun bisabi kelawan tembung asabi kelawan ya kene nek manane ya misoi bisabi kelawan misoi alfuhsya ing ala bima utawa bisabi ya alfuhsya ing ala bima kelawan barang fihi kang iku tetep ing dalema nisbatun utawi den nisbataken ila zina maring zina wa muqaddimati lan muqaddimai zina walal kizbah lan ora goroh bal ayu khatiba bali yenta ngomongi sapa sapa muhtasib hu ing muhtasab aleh bima kelawan barang fihi kang iku tetep ing dalem bima fihi mimma bima kelawan barang fihi kang tetep ing dalem muhtasab aleh bima fihi ayu khatibahu bima fihi mimma la yu'addu min jumlatil fuhsyi bima ayu khatibahu bal ayu khatiba balik yen to ngomongi sapa muhtasib hu ing muhtasab aleh bima kelawan barang fihi kang ing dalem awake muhtasab aleh mimma sangking barang layu adu kang ora den itung apa ma min jumlatul fuhsi sangking jumlahe kang aran fuhsi gunem Allah. Terus maksudnya ngaten nggih, tingkatan sing nomor niki wau kan kita itu diperbolehkan asabu wa ta'nifu. Asabu niku marane misah, at-ta'nif niku marane kok ngomong keras terhadap orang yang kita loroi ngelakoni maksiat niki wau apabila memang dia delurung niku oleh diomongi kasar lan dipisoi. Nah, sing dimaksud asab bumi soi niki dudu gunem sing ala lan dudu gunem goroh. Dudu gunem sing al-fuhsu, dudu gunem sing al-kizbu. Tapi gunem sing ya memang dia ada di situ. Contohnya he wong fasek, he wong kumbrung lho ngono iki kan memang ya wong iki kan ya jane ya rata-rata ya fasek. Wong iku rata-rata ya kumbrung, ya jahilu lho ngoten. Dadi ngoten, aja sampai ngomong ya zani, he wong kang tukang zina. Lho ngoten niku, maksudnya ngoten. Ayu hot mimma la yu'addu min jumlatil fuhsi, mimma sanging barang la yu'addu kang ora den wilang apa ma min jumlatil fuhsi sangking jumlahe Allah, ngoten gunem Allah.